Rama kula ngaturaken sembah pabekti Prabu Paduka. Anak Prabu kula tampi kanthi bingah nunampi pamujinipun anak Prabu winantu ing karaharjan. Kula ngaturaken sembah pabekti Koko Prabu. Iya Sengkuni tak trima. Kula semanten ugi ngaturaken prembagi Panakrama tiyang agung. Iya Pendhita Durna tak tampa. Kejawi saking menika sedaya para kadang sampun kepareng sowan wonten ing Stinggil. Ngantos ingkang saking sabrang ugi sampun kempal jejel luyel-luyelan. Mila rawuhipun Kanjeng Rama supados anekseni ing salebeting parepatan menika. Awit ingkang putra sampun nampi niwala ing supados sageta amungkasi rebag bab negari dipun paringaken lan boten dumateng para kadang kula ing Amarta. Kula nyuwun saking ngendikanipun Kanjeng Rama kados pundi mrih prayoganipun wong bawana langgeng. Yoga kula nggih anak Prabu. Estanipun kandhek raos sing manah kula mangu-mangu sedaya awrat. Upamiyata pun bapa menika lajeng nayogyani yen to negari menika dipun pasrahaken wangsul dhateng para kadang Paduka Pandhawa. Mangke tentu wonten ing mestani yen to kula ngeman dhateng para yoga-yoga kula ngamarta jersak nyatanipun menika tasih magepokan kaliyan kula langkung-langkung ingkang rayipun kula Sedewa cetha yen prunan kula. Inggih. Nanging upamiyata keng bapa lajeng nanggulangi bab negari menika nyatanipun kula mboten mangertos lan miturut dongengipun Kurawa menika lepat. Inggih. Menika ngaten Koko Prabu. Miturut saking pemanggih kula upamita negari menika mangke dipun pasrahaken dhateng para kadang Pandhawa kados menapa gegambaripun para kadang-kadang Kurawa ingkang putra sedaya. Menapa mboten ateges bibar maut mboten kanten-kantenan. Mila saking atur panuwunipun ingkang rayi mbok bilih to kepareng. Sepinten bangganipun tiang-tiang Amarta kepareng lajeng Brantayuda dipun dadosaken kemawon. Sengkuni kula nuwun wonten paring adhawuh. Banjur carane upamata iki didadekake mawi cara menika mangke yen wonten dutan saking negari Ngamarta ingkang mangka adat ingkang sampun mitra saking pemanggih kula rawuh menika lajeng kembul dahar ingkang eca-eca ingkang sae-sae menika mangke sagrangger Dwarawati rawuh lajeng dipun jak sesarengan kembul dahar namung dipun reka daya dipun lebetana racun lan guna piranti mulih saged ingkang Putra Nata Ndrawati lajeng lumpuh gampil dipun ranjap dening Kurawa. Pendhita Dura kepiye? Kula kantun derek kersanipun Kanjeng Sinuwun menapa dene yoga kula anak Prabu Jaka Pitana. Angger Prabu. Kula yen ngaten menika idamanipun para yoga-yoga kula menika Brantayuda badhe dipun dadosaken. Inggih. Yen Brantayuda badhe dipun dadosaken kedah utusan salah setunggaling para kadang supados angupaya tawur tiyang ingkang nglenggono lan masraken jiwa raganipun tanpa dadak dipun rada paripeksa. Menika kenging kangge gegambaran yen para Kurawa badhe sasat. Dursasana maju. Dursasana makekesing gelar Pandhawa ngrusak gelar Sapeturang. Mulatori sang sena kang tumandang doaning sela gringging nyadong dawuh budhalo dina iki golek tawur wong sing gelem nglenggono kanggo gawe sesaji masrake jiwa ragane kinarya tawur mengko sak keluargane pemburi dikepenakake uripe sedika kepareng nyuwun pamit para nuwun.
Sabubaring Dursasana pinaringan dawuh ngupaya tawur, rasaning pamikirku kaya wis melang-melang sengkuni wonten dawuh Kaka Prabu. Yen pancen mengkono, saiki rakiten guna piranti guna desti kang semedya ditamakake dening anak Prabu Ndrawati. Kakang Durna kula sumanggaken. Mangke kula rakite. Kula lebetane racung guna piranti guna desti pados Kresna Lamajang Dartu Gijah. Paring boten moplok. Mangke samunipun moplok ndredeg. Lajeng candak bedun larak mangke pun kendarat wonten sak jawining Tinggil binatur kena narak mekaten saged dipun temutaken saged dicuni sigra mangrakiting nawang sasangka Majarana Majarana jagatnya kang kinarya momong Narita rikala semana ingkang wis prapta wonten ing Praja Ngastina. Nata Ndrawati kandhek wonten sak jawis tinggil reta kencana pinasraken Kang Rai Setyaki. Para Jawata tri kang wis tutwuri manglumiyatra wong agung Ndrawati semedya anekseni saking katebian. Paran rembaging para wayah-wayah Kurawa dumateng ingkang sinuwun Nata Ndrawati. Kula ing kathah tamu wis rawuh. Kanca kek ana dalan. Dicaosi dalan. Rada piyak-piyak wong agung Ndrawati rawuh. Rawuh. Ayo. Meraina semu bang iwang aruna dadi nektraning aku rapuh sabdaning kukil rinkani guru saketer kini tunganing kong lirmu sing pini panca pepetoking ayam ngaturaken perbagi Panakrama. Nampi pamujinipun Yayi kados mboten kirang setunggal menapa. Anak Prabu Manggirarja pun pangestunipun Paman Prabu kados mboten kirang setunggal menapa. Kula ngaturaken perbagi Panakrama nggih. Inggih Paman, kula tampi kanthi bingah. Kula semanten ugi nggih mangke karaharjan. Pun pangestunipun Paman Durna kados mboten kirang setunggal menapa. Kaluhuran. Jauh saking menika Yayi, kaleresan sanget ing wedal sak mangke para kadang sedaya sampun kempal. Mboten perlu kata-kata ing dados jarwanipun ing ngraka tumrap dhateng para kadang kang isinipun kejawen namung
Raka para menika minangka dutaning para kadang sepisan angaturaken anangipun para kadang kula ing Ngamarta dhateng para kadang Kurawa inggih ingkang angka kalih mungkasi rembag ingkang sampunipun Paman Durpada rawuh wonten negari Ngastina. Ingkang wekdal menika wasipun negari dipun paringaken menapa boten badhe dipun suwun para kadang-kadang kula Pandhawa. Mboten badhe kula damel angel temtu kula pasrahaken. Mapan sampun dumugi titiwancinipun kula kedangel nggono narak mekaten lega rasih manah kula. Yen mekaten kula suka tandha tapasta dhumateng ingkang Raka sileksen dening para pinisepuh menika mangke minangka dados angsal-angsal kula dumugi wonten ing Wirata awit para kadang Ngamarta wedal samangke sampun kempal wonten Wirata. Bab menika gampil Rama kula badhe masrahaken negari namung kula suwun supados para kadang hanekseni kula badhe androwinan kaliyan Koko Prabu minangka tandha raos katresnan kula dhateng Koko Prabu Ndrawati. Prayogi nggih Paman kula nggih kacawisna daran inggih sendika menika wala dicini sampun diuntata dhateng para abdi menika wau kangge pepintan Anggirnata Ndrawati monggo sesarengan dahar kunjuk supados lagi encer penggalipun ngrembak menika mangke saged padhang tawangan. Inggih. Sengkuni pinangka tedhak jroning perang Baratayuda. Rinu buta prawadya bala cinandak risang sena sinempal sempal sampun suwawis monggo Rama Prabu Kembuldar Anggirnata Ndrawati monggo Kembuldar iki kesinggihan Rama pandya teka mangkono rikala semana sesarengan Kembuldar datan uninga menawa ta daran ingkang wis sinaosaken marang wong agung Ndrawati rineka daya marang Sang Tapa Begawan Durna awit sangka pambujuke Werkana Pati Haryasa sawanyapurna nggih dar salira ndrodhok riwe mijil wong agung sumerpet ing manon datan enget marang Purwaduk Sinawusana ambruk ana ing singgil Binatara. Mboten mandi ta ketoke semriwing nek jane ana racune nggih wonten ngriku menika reka daya kula lajeng ngersanipun Kakang Dur murid prayoginipun wadyabala dipun dawuhi supados tata-tata Kresna diranjat bota prajurit lho aja kelayatan dibondo Kresna pateni ana ngalih kanca Jumangkari Sang Jaka Pitana mandya gada saking telenging tirta sumunduling lumut mulatori Sang Lukita Sari kang wis pinanggul Sang Arya Sena aman wonten adawu samunipun wadyabala sedaya nglarak Koko Prabu medal njawi kadhawuh para kura semadya didamel mbok menawi mboten namung piyambak tindakipun Koko Prabu ngestaken dawuh kepareng Koko Prabu kula nyuwun pamit sing ati-ati ditata sing apik para yoga-yoga Kurawa sepundi.
walik sandang malikat kodek wok simbaret jojo Tirtanata Kartamarma lan kabeh Kurawa Bule Srawa Mas Prakamanggerna Tandrawati kang diranjap dening para wadyabala banjur tututana dibantu sedika kula mangertos yen Koko Prabu mboten namung piyambak Mas karo sapa mbok menawi kan Sencaki wedal menika wonten ing tepining praja Nenggarata Kencana nah bujuken jak inum-inuman mengko yen wis mendem paten nggih Mas samar Kakang Bule Srawa. Yo Sencaki. Aku wis suwe ra tau ketemu kowe kangen ndi? Yo. Kene ngombe-ngombe kene. Apa milih anggur, apa milih Malaga, apa sing cap dobel kiwi, apa sing jenewer? Sing marai sehat. Yo, aku marai iki tunjuk iki lho. Cinarita Raden Sencaki den adepaken Raden Bule Srawa wis ngadhep inuman ingkang manika-nika mawarna-warna. Nektra nglirik prisa kang raka den larak para wadyabala nyandak botol kakepuraken Bule Srawa gladran kandhani. Sencaki. Laung bathuk dikepruk botol nganti milih getih. Suwe iki lemari miline iki. Kakang Bule Srawa, keterangan wong wis tumindak culika. Ayo Sencaki adem. Wah, ora lega rasane ngati bareng mati babu. Ampun nyawamu. Kala semono wong agung Durawati den larak dening para wadyabala Kurawa saya dangu saya enget senajan kedawan pusaka senajan to ketaman dedame datan ginawirasa marang wis enget datan bisa budi enget marang ingkang angemongi Sang Hyang Wisnu dening manah harsa Tiwikrama padha sanalika salin wujud dadi Gandharwa gedene sak gunungan arep. Wadyabala Kurawa kakipataken kontal tibadah bating jlerit sambate. Butongamu ayo kerebutan wong sino aku kerebutan ayo nyandak kamandirannya ayo
aku aduh mati aku aduh. Ayo ora karo-karuan Tirtanata mlayu wae nggir. Buta ngamuk man, buta mlayu. Nggir anak Prabu Gedrawasan kados pundi paman sedaya para Kurawa salang tunjang rebu dujung mboten nginten menawi angger Bathara Kresna dipun ranjap Kurawa malah tiwi krama dados denawa agengipun tikel matikel yen namung kayan tiyang umum saged tikel kaping sedasa langkung siyungipun celalang-celalang sinten ingkang dipun cokot temtu pejah. Aduh kados pundi matur wae ana ngersane sinuwun gajah ya kontom lagi ngamuk. Yaning talaga kadilangit mambang tepas wulan pamaneka lintang daya kusuma iwana sumawa Gendari wonten dawuh sinuwun sapa ing ana ngarepan kuwi ingkang putra pun Kurupati saha Pati Sengkuni Kurupati padha slamet nun pangestunipun Kanjeng Rama kados mboten kirang setunggal menapa Yayi Trigantal Pati padha Basuki nun nampi pangestu dalem Koko Prabu Winanting Karaharjan kowe padha Basuki Suyudana lan Pati Sengkuni ing pangestunipun ibu kados mboten kirang setunggal menapa inggih Kakang Mbok kados pinaringan Karaharjan ana apa tak rungokake kok suaramu groyok ana para gawe apa Kurup enggal Blukwa rikala semanten sakderengipun kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama kapakempalan kraton Ngastina ngrembak anggenipun badhe nampi tamu saking para kadang Pandhawa inggih Koko Prabu Bathara Kresna ingkang sumedya njabel negari Ngastina Inggriku para kadang sampun ayugyani menawi to negari kedah dipun kukui wasana lajeng Paman Sengkuni saha Paman Durna kagungan pemanggih yen tamu menika kedah dipun reka daya awit Koko Prabu minangka dados bata ing Pandhawa iya
lajeng dipunaturi daran ingkang mawi mawa wisa. Nganggo daran sing nganggo wisa iki. Sasampunipun Koko Prabu rawuh sesarengan dar Koko Prabu saknalika Kantaka dipun larak dening para Kurawa. Wonten jawining praja malah salin sloga dados gandarwa. Ngamuk wonten negaring Astina. Koko Prabu gedrawasan Koko Prabu. Sumeneki ana rembug apa-apa wong tuwa rak kudune dienggo. Yen upama sak rembug marang wong tuwa durung kinaruan yen kedadian kaya mengkene, nyumanggaaken. Menika mangke sauger Koko Prabu boten kepareng meper kamurkanipun Anggirna Tandrawati dados menapa kelampahan negari Astina badhe saged dados karangabang keparak ora patut banget. Ngujo kamurkan Bathara Kresna Denggendari aku tuntunen tak gerayang kersa ora lebu tak guroni penyakit ora patut. Wadya Bala dupi uninga wong agung Gajahya kang wis cedhak arsa merpeki Sang Triwikrama. Sumbare pecah sia-sia Kresna anak kulanang nggih bocah bagus. Marata jajal pun bapa pethono yen pancen lanang temenan tampanono aji lebur seketi. Sang Triwikrama tetameng Balurti Praja Ngastina ingkang gedene meh ngungkuli wit pucang dhuwure. Sang Gendari datan uninga yen to iku ana ngandhaping Balurti kang dipresani mung mukane Triwikrama kang katon gegilan. Saya ngangsek penantange Triwikrama, Dastarata. Ayo nek pancen kowe bisa ngrayang-grayan, lah sumbare kaya lanang dhewe. Marata Gendari tuntune tak grayangi. Singkating carita nglebur Balurti beteng jugruk angruntui Prabu Dastarata Dewi Gendari sirna Margalayu. Rikala semana pungun-pungun Sang Triwikrama saya mingesiyung inget-inget kegilaning giring para Kurawa ngrajang kapiyandhem kalebu sumpahe Prabu Dastarata yen to cidra rikala sumpah tuku tumeka ing pati aja diajeni dening para putra wayah. Wasana para wadya bala kagiring Triwikrama datan uninga wusana ngenyak-nyak kunarpanira Sang Dastarata kawis kinemulan kerunting beteng. Ya kutulun ger karsana kakinrata kita aja dibacut-bacutake anggone nindakake angkara murka iki dewa telu ingkang tut puri marang kita wis nekseni yen to terang negara Astina dipanggahi tetela yen wis kedadian Brantayuda rajuten Triwikrama kita. Kresna
ana sinayeng manggelung mangruk mining cakranira wis kita Racuti Wikrama kita sampun kula adimu sencaki diampiri dijak bali sakumpule marang Praja Wirata tata golek tawur kang minangka sesaji murih slamete puturun ing Pandhawa ulun minangka seksi bab kanan iki ulun aturake Hadi Permesti Bathara Guru Sendika kula kanggeng lamun mati aja dadi dewa ratu sukma ilang raga kontrang kantringan upayanan swarga ngeling napa nang raga lebur katiuping mandra paman kula nggih Rama kaliyan Ibu Sedo aduh yung paduka sampun tilar dening Kang Rama tuwin Kang Ibu monggo sampun kelajeng mekaten menapa ihi kelampahan anak Prabu badhe cekap semanten mendho ing penggalih kula nyuwun rigen ngersanipun paman prayogi sowan ngersanipun ingkang Eyang Ngetal Kandha supados saged toha mayungi dumateng para pekadang paduka yoga kula Kurawa ngesuwi peperangan ageng Baratayuda monggo bocah prajurit lho lan para kadang kabeh aja tok tegake ruktinan kuandhane Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Sendika kang kinarosinabeting carita ingkang dumunung ana kayangan Mundaran Dirbawana Sang Hyang Pada dinadhep ing wayah Raden Antasena tuwin Raden Wisanggeni Petro nun njuk nggonku arep golek ana ngendi wong sing gelem pasrah karo patine wah mesake Ndara Janaka mbok Semar mau jateng
kon bededeh kene men dibunuh. Kon bededeh. Ayo mesake gek mlaku seprono seprene arep golek wong sing lila matine ayo sing nglengkara to. Kena mumete dikoyok. Kok pasrah patine kok le guji temen. Ndek utang akeh trima mlayu adoh sing aja nganti ditagih. Aja meneh utang akeh agi nang omahku kan gaweane terus nang Sumatera ya aku. Napa siremono mantep kuwi nang kono arep mbabong aku. Ning bulane kono kene sami mawon. Mondo kene ora kalep. Nggih sarana prihatin. Lah bapakmu ana ngendi? Anika teng wingking. Mar, kowe kon lila mati, Mar. Nggo sarana tumbal wis kono gek nglekara kono gek men dibunuh. Kowe iki suwiya-wiya. Ampun, mboten perlu diaya-aya. Ngaten menika mangke gumantung dateng nangsip. Ora ngono, sing pokok ki sanip. Nangsip ya sanip. Nek pancen diparengake arep menang Brontoedane, dilalah. Mangke ana sing gelem mati, ora usah dadak ditari. Yen ditari yo dising ditari gelem niku padha karo Ndara Janaka luput jelarane dadak nari. Nah, kuwi rak saya angel. Ora kena nari, ora kena. Nek ming ngaksi. Ngaksi ki tegese ki ora usah dadak omong-omongan kok ketaman reaksi ngono yo kono yo mak klenthung ngono piye? Piye, Mar? Wong arep golek wong adipateni kok ngaksi ngono kuwi nek arep golek bojo wae. Saka rumangsaku ki ngono kuwi ngono. Ngomong-omongane Bagong kados sungsate kok. Sinarita rikala semana radatan kanyana-nyana wonten madyaning wono. Nggih, ingkang nuju lumaksana Resi Wijrapa Pandhita Tetiga kang nyaketi marang Raden Janaka. Duh, Raden panjenengan ingkang kula padosi winten kaliyan dalem. Anggir Janaka panjenengan ingkang kula padosi. Menika wonten Pandhita Tetiga. Iya menapa panjenengan sinangling mresani dhateng pun bapa. Kula ingkang dipun tulungi Kang Raka Raden Wijasena tatkala kula dipun peksa dening Prabu Bakah. Kang Raka Wijasena kula bumboni bothok kangge lados wonten ing negari Ngiri Gathok. Kula pun Resi Wijrapa. Kula Resi Janadi. Oh inggih. Kula mboten badhe sinangling menawi ta panjenenganipun Rama Resi Janadi lajeng keparing penggalih dene panjenengan merpeki dhateng ingkang putra. Estanipun kula kepengin sanget badhe munjukatun dhateng resanipun Anggir Janaka. Kula lan adi kula Janadi menapa dene Resi Sagotra. Tetigus badhe males kesaenan lan badhe ngaturaken bulu bekti menggaing raos yen to kedunungan kesaenan piwalesipun kedah budi kesaenan. Inggih. Yen namung nampi bondo donya sepinten tumpuanipun aspinten wicalanipun menika saged dipun triti nanging menawi to kula menika nampi budi kesaenan anggen kula badhe ngunduraken kedah mawi raos kesaenan kula. Gandeng sampun dumugi titiwanci menika perang Baratayuda nggih. Kula Tetiga nyuwun kapejahana minangka sarana bebanten sesajining perang Baratayuda. Malah randa keloro-loro aku.
kok wong telu kok pasrah mati iki rak ya. Wis jajali reng, ayo kaya ngene sing jenenge utang budi ngono terus. Padane kaya aku nyambut gawe nang nggonmu radio pae wis kotangan budi kuwi wajibe kowe kudu nyaur. Ayo padane kaya gareng nek dong nang nggonku kae dong sambatan kuwi jenenge ya utang budi ngatasi ora tak ingoni kok gelem. Kuwi kudune aku kudu ya nek sak mangsa-mangsa kowe digawean ndelik. Yen mekaten prayogi kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Bathara Kresna. Monggo. Apa Dimas? Menika Rama Resi Wijrepa lan menapa dene Rama Janadi saha Rama Begawan Sagutra sampun pasrah pejagesang supados dipun leburo kinarya bebanten ing perang Baratayuda. Oh, inggih leres Panembahan. Inggih, nggih. Oh iya. Bocah prajurit Wirata kula pasang Pancala. Bebarengan nuwun marang Jawata rinakit ing Pancala. Ing ngriku Sang Resi Tetiga wis manjing ana papan Pancala. Wis dumugi titi wanci linagar dawana lebur papan tanpa dadi tetelu kaminangka dadi sarana tawuring perang Baratayuda. Aja tap leduk Dimas Janaka kula. Yo iki kang minangka sarana. Wis karben ayo tinggal mungkur. Nanging aja nganti ninggal ing ngaprai Nandodi awit upama aku mengko ndongengake kanan mundhak kurang prayoga. Ya ming welingipun Kakang sing ati-ati sak badane Dimas Sesadi apa Dimas Sesaji ana jroning alas kurus. Baju barat glo iki sesaji pasang rakiting Pandhawa. Enggal digawa diaturake ana ngersane pepundhen Bathara Kala lan banjur saiki ndelok sajining para Kurawa kepiye carane. Cinarita ingkang dumunung ana ing Bengawan ingkang sami nambut karya yaiku tukang satang kang aran Sutarka Sutarwan ingkang mapane padamelan nyatang baita ana ing Kali Cingcing Guling. Cinarita Raden Dursasana kang anyaketi Dursasana kekesing gelar Pandhawa ngrusak gelar sapeturang mulat risang sena kang jumangkaing ayuda. Adi Sutawan apa Kakang Sutarka iki ana piyayi kang merpeki awake dhewe.
badhe tindak nyacap Bengawan menika menapa Den? Jenengmu sapa Le? Kula Sutarka menika adik kula Sutawan. Panjenenganipun sinten? Aku Dursasana. Lek mlaku suwe saka negara Astina tekan kene. Inggih. Sing perlu bakal golek bebanten wong sing kelem tak nggo sajen. Nggo pakan baju barat. Mongko nggonku golek miling-miling ora ana saiki kowe wae wong loro tak nggo sajen ya. Mengko anak bojomu sing pensiun aku. Lah. Lah yen kula sepados dipun nangge lelados baju barat nggih mboten ngaten Den sak pangan-panganipun kula terima nyambut damel ngaten kemawon. Waton kula mboten damel kapitunaning sanes kula kinten sampun gesang ingkang sae. Aja gelem lho Kang. Ora urung awake dhewe dienggo sajen nggo pakan setan. Kepiye gelem ora? Mboten. Rada bari bisa. Aduh kula sampun tobat Raden. Aduh mati aku. Rikala semana Raden Dursasana datan menggalih sambat Sutarka Sutawan. Jonggo Den tekak kekalih pisan Den sempal tumeka sirna Margolai. Wis kena tanggo gawe sajen wae. Kocapo ingkang layang wonten Jimantara Sukmanira Sutarka Sutarwan. Oh iya Dursasana. Tak terima-terimake kowe gawe cilakaku. Besok akhir tembe aku males ngudi tuwuh lara wirang karo Dursasana. Yen wis ana kocap Barata Yuda jambaan. Wangke loro ki bakal tak go bali nggo pakan baju barat. Sampun saat damel man. Oh syukur lah nek pancen wis oleh gawe saiki kumpulna Kurawa aku mengko tak ngandani. Angger Prabu Bogodenta kang wis madya tata-tata nempuh barisan Pandhawa. Baju barat lho kok dadi anakku Bathara Kala ora ana iki mau menyang endi wae ladal. Nunggu sajen Kurawa kang ora patut wong sing ora lila patine disajekake malah bareng aku bali Bathara Kala ora ana amuk wong Amarta. Geger ke ngopo Durga anakku Bathara Kala ora ana. Ayo Surak Mrata Jaya Mrata aku ora nrimake. Lah tak idak-idak kowe. Kulun padha wenang rawuh. Iya Semar. Betari Durga kula kulun. Dina iki ngerti ya yen Bathara Kala lebur papan tanpa dadi pancen ulun ingkang ngresakake. Aduh. Kados pundi kulun senajan to mengkono kala ora tekaning pati mung wektu iki uripe mlaya bumi merayang inggih. Lah sakjroning ngarepake Brontoyuda kita wektu iki ulun pundhut bali ana makayangan bebarengan kelawan para baju barat tak selong. Besok bisa medun ana mercapada para baju barat sak badane perang Baratayuda. Sindral mayang sang Bathai Durga kundur ing kayangan kasilong sang Padmanang.
Sengkuni? Kula nggih. Panjenengan perpeki dhateng Kang Putra Angger Buga Denta. Wonten kabar menapa? Dinten menika sampun dados perang Baratayuda. Sedaya para Kurawa badhe ngempalaken kadang andhapuk senopati tenggo saksamunipun Kang Raka kondur saking ngetal kandha. Pandang tikari sang kadalarung tumapang yudha muatri sang Ronanggana jagat dewa Bathara boten sah tenggo kunduripun Koko Prabu kula sagah ngendhalet Werkudara tugel kula. Tamjuring wari kumerping tirta sumunduling wenti Werkudara apa dina iki tekan titi mangsane aku males ngudi tuwa lara wirang karo kowe nututa tak bondo taru tugel kulumu sampak raimu. Amarta wis ketok maju bareng bondo tangane. Angger Buga Denta kula man. Ora cukup tok agal kudu dirembuk. Angger Dipati Kerna uga durung ngawuningani mula prayoga ngenteni sakundure rakamu. Awit ora urung bakal dumadi perang Bratayuda kula tenggo. Sawanci-wanci dene negara Simana kula ing saged nugel gule Werkudara. Werkudara aja tok bacotake nggonmu Pancakara awit luar tanpa kasan sawise bisa tata titi tentrem siadi ayo padha sowan ana ngresa daleme Yang Prabu ngrembug ananing perang Baratayuda ya muga-muga tansah pinaringi pangayuman lan dirgahayu kang pinanggih wuri. Mama
Nganjek sarira tunggal sarira